warahmatullahi wabarakatuh. Kanam katampi dening Bopo Haji Awi Mulyadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya, kagem hormatan para bini sepuh, sesepuh haji sepuh, sedaya tamu undangan kagem Estu winantuin karayom. Nampiliatur monggo Bapak Ibu kula dherekaken sareng-sareng. Mboten kentelan kedat angen kula panjenengan ngucapaken rasa syukur dhateng kersa dalem Allah Subhanahu wa taala wit keparingipun
wonten enjang menika saged pinanggih rayu kanthi sae. Sepindah aturaken wilujeng rawuh, wilujeng siang matur nuwun kerawan pangestun Bapak Ibu sedherek. Monggo kalih pepindhah siang menika dicara sungkem pangabekten bapak badhe kawitan siraman calon pinanganten kekalih. Matur nuwun Mbak Desi. Monggo pisan ngabekti muning wong tuwa. Bapak Ibu tak tampa kanthi seneng lan ikhlas. Bapak Ibumu ya keh dosane leh kula entah awakmu nanti dadi sarjana. Ya jaluk ngapura sepadha-padha jalur idone Gusti Allah. Muga-muga Gusti ingkang ngakarya jagat ya kuwi Allah Subhanahu wa taala tansah ngambi-ngambi awakmu sing angka loro ya mung melingku sing rukun karo Mas Rosid. Ya mugi anak wedok Desi Debitasari sarjana pertanian sarjana hukum magister hukum ketemu tresno jati jatine tresno ketemu jodoh sejatine jodoh dadoso agandingan sak lawase rukun yen ana apa-apa dimusyawarah kondo bapak ibu ndek ya sing ping telu welinge wong tuwa ngabekti yo becika karo sapa wae rasah bedake aja lali sedekahmu ndek ya muga-muga selamat wilujeng rahayu wiwit saiki sampai kapan lehmu berjuang dan berusaha. Maturun bila topik walidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Hendi coba tolong. Mas ini mas lagi tengah ini leh. Iki ngene mas, adimu Mbak Desi kan sesuk ijab. Dino iki siraman. Njaluk pangapura lan pangestu nyang sedherekku. Lah kuwi Mbak Desi njaluk pangestu nyang sedherekku. Lah ijab kabul sesuk sore jam 7.10 menit malam. Ini muka selamat rahayu. Jih, saya doakan untuk adik saya Desi semoga camawa hanya maut yang memisahkan. Semoga baik-baik dan yang terbaik untuk adik saya Desi beserta Mas Rosid sampai kakek nenek dan hanya maut yang memisahkan. Selamat adikku menempuh hidup baru bersama Mas Rosid. Jadilah yang terbaik untuk keluargamu kelak.
sampun purno tata cara pangabekten badhe penganten dumateng Rama miwah ibu. Tunggu pangestu panjenengan kagem kula Rama ibu kang kaya tipun ijab batin ngus anjrahing kang puspitorum kasiliring samirana mriyo Ganda-nyo maweh raras retnaning driya dumateng Rama miwah ibu badhe penganten kepareng nyuwun pangestu dumateng para sesepuh pinisepuh ingkang samangke ugi badhe nderek paring pasiraman anggenipun siram jamas badhe penganten putri. Donga pangestu saking panjenengan kagem pinanganten nak mas badhe pinanganten putri Mbak Desi Devita Sari. Mugi anggenipun badhe ngayahi lelombaning bebrayan agung saged to langkung dumugi kakenenan dumugi puputing yuswa kanthi adicara sesiraman mangke mugi yo pinaringan lancar sedayanipun. Saderengipun kapurwakan tata cara pasiraman mangke kepareng badhe kapurwakan tata cara panyuntak ing toya saking pitung sumber wonten ing Bokor Kencana ingkang kepareng badhe kagem siram jamas badhe penganten putri. Mboten namung toya ingkang dipun suntaken wonten pasujan mangke namung menika wujud pitungga saking tiang sepuh kekalih ugi para pinisepuh mugi gunging rejeki pinanganten kekalih kados toya menika lan ugi toya menika lambanging panggesangan mugi penganten mangke anggenipun lelumban wonten madyaning bebrayan pikantuk panggesangan ingkang subur makmur gemah ripah loh cinawi dene para sesepuh ingkang dipun suwuni pangestu setunggal Mbah Kakung Sungadi kalih Pak Di Eko Celep, tiga Bopo Suratman, sekawan Om Yono Sukoharjo, gangsal Mas Endi Setiawan, kapernah sederek sepuhipun badhe penganten putri.
kepareng bagi kapurwakan toto coro, dumateng kadang-kadang sang aji, kepareng hambarung ladrang Sri Widodo. Kadang-kadang sang aji campur saring kang mijil saking pokok baru ngijo Tasik Madu. Bopo Haji Awi Mulyadi sarjana hukum miwah ibu kepareng badhe hanyuntak toya saking pitung sumber wonten ing Bokor Kencana ingkang kepareng badhe kagem siram jamas badhe penganten putri. Kuning panurusane Simbah Pakdi pangestunipun dumateng kula kintun donga kula kagem panjenengan mugi tansah pinaringan sehat anjing Gusti. Pangestu dumateng para pinisepuh badhe penganten putri kepareng kalenggahaken wonten ing sasana siram jamas lan ugi Bapa Haji Alwi Mulyadi sarjana hukum kepareng nyuntak toya ingkang mijil saking pitung sumber wonten ing Bokor Kencana. Toya saking pitung sumber menika mengku pralampita bilih penganten sak sampunipun daup mangke pikantuk pitulungan saking Gusti kang nyipta jagat anggenipun kelumban wonten madyaning bebrayan. Bener nampung awujud toya kewawa menika ugi wonten sesekapan ingkang awujudipun donga-donga ingkang sae dumateng Mas Badhe pinanganten. Mugi-mugi langgeng bebrayan pikantuk berkahing Gusti ingkang murbeng dumadi. Bokos tunggal toya ingkang mijil saking pitung sumber kasuntak wonten ing Bokor Kencana dening Ibu Hajah Nur Setya Utami sarjana ekonomi dene Bapa Haji Mulyadi sarjana hukum ingkang kepareng mudhak supados toya menika nyawiji dados tunggal kadosta kempaling penganten putri lan penganten kakung. Anggene bebrayan menika kumpul kanggo masyarakat kanggo sanak kadang ora kabeh kagem tangi tepaling ger anakku muga-muga iso uripmu sakloron mengko kaya kancah-kancah liya nggih dune alon-alon dune alon-alon kene tak aduke kene banyune tak aduke dune ben anakmu iso srawung karo tangga tepale mangke bakale wong yo urip-urip ana masyarakat. Sak sampunipun toya pitung sumber kasuntak wonten ing Bokor Kencana tumuli maringaken sekar staman wonten saklebeting toya lan ugi mangke Bapa Haji Awi Mulyadi nyiduk toya nyisihaken mangke kagem
siram jamas badi pengantin kaku. Urip bebrayan ning masyarakat kuwi kudu iso njaga tepa salira lan dicot dadi panutan. Muga-muga anake dhewe ya bune bisa-bisa dadi panutan kanggo sak padan-padane iso njaga jenenge keluarga iso ngarumke jenenge keluarga ya bune. Muga-muga wae bune awake dhewe mung iso mengestoni dongane kanthi becik. Jumbuh kalian Sekar Setaman ingkang dipun kaparingaken pramila tiyang gesang menika ngurih saged njagi aruming asma keluarga lan ugi aruming asma para putra sak mangke. Sak sampunipun Bapa Haji Awi Mulyadi nyisihaken toya kagem ciram jamas badhe pengantin kakung tumuli kapurwakan tata cara siram jamas sing pengantin badhe pengantin putri wiwit saking para pinisepuh wiwit saking eyang kakung Sungadi wekdal katoraken sumangga nyaket badhe pengantin putri. Monggo eyang Sungadi. Kapurwakan dening eyang Sungadi anggenipun paring siram jamas badhe pengantin putri kanthi donga dumateng Gusti Kang Maha Agung. Kanggo sedulurku papat pebat lima pancer uga bisa momong marang putuku gedhuk Desi Dewi Tasari. Kanti siraman iki iso ngilangke sengkala memala ning sajroning jiwa ragane. Sampun purna eyang Sungadi anggenipun pamit. Selajengipun katur panjenengan Bapak Eko Celep kepareng ugi paring siram jamas dumateng badhe pengantin putri kanthi pangajap paring pangestu dumateng wayah yang Sungadi kelawana kanthi paring jamas pasiraman toya suci Prawito Adi ketang tresnane yang marang wayah saderengipun anggur toya paring puji pandonga rahayu kanthi pinaringan toya Prawito Sari mugia badhe pengantin putri hayom hayem tentrem kadya pinaringan pangayom risang ahayu dening ingkang eyang dupi pinaringan pamuji donga miwah siniram ing warih suci dene Bapa Eko ugi paring pasiraman mugi risang ahayu saged kasawaban mring kawegikan miwah kawicaksanan satemah ing tembe saged asil ing babakan pakaryanipun. Selajengipun katur Bapa Suratman. Bapa Suratman kang ugi paring pasiraman dumateng badhe pengantin. Bapa Suratman paring jamasi pasiraman mugi badhe pengantin putri sageta hanecep lan hanulat ring lelabetanipun Kanjeng Raden Karatini. Dadosno badhe pengantin putri mangke dados wanita ingkang utama migunani tumrap keluarga nusa bangsa lan agaminipun. Uga wana pun tiba tansah kinayuman
berkahi Gusti ya. Selajengipun Om Yono saking Sukoharjo ugi paring siram jamas dumateng bagi pengantin putri. Anggenipun Bapa Yono paring pasiraman dumateng bagi pengantin putri. Mugiri sang ahayu sakit kasawaban ring kawegikan miwah kawicaksanan satemah ing tembi sakit kasil ing babakan pakaryanipun lan ugi paring jamas pasiraman mugi bagi pengantin putri sakit nulat mring keluarga ingkang utama. Muga nduk anakku sepiro hasilmu berkahi kanggo keluargamu bisa nentrem kanggo anak-anakmu yo. Selajengipun Mas Endi Setiawan, semoga ugi kepareng badhe pasiraman dumateng teng rayi badhe pengantin putri Mbak Gesi Devitasari. Kanthi kebaking pandonga dumateng ingkang rayi kanthi mucap bismillahirrahmanirrahim. Mugi anggone adikku bebrayan tansah pinaringan gesang ingkang ayom ayem tentrem. Adikku sing ayu dhewe kangmasmu mengeso ndonga nek kanggo katentremanmu ya nduk. Muga-muga anggone bebrayan pikantuk langgeng-langgeng ing bebrayan ya nduk. Dina wengi kangmasmu memuji marang Gusti kanugrahaning Gusti kanggo keluargamu. Saksampunipun Mas Endi Setiawan kalajengaken Bapa Haji Awi Mulyadi sarjana hukum miwah Ibu Hajah Nur Setya Utami sarjana ekonomi ingkang kepareng badhe pasiraman dumateng teng putra badhe pengantin putri. Pasiraman dumateng Kang Putra Bapa Haji Awi Mulyadi miwah Ibu Hajah Nur Setya Utami kepareng badhe paring toya saking kendhi kangge wudu bagi pengantin putri pralampita bilih pengantin ingkang kepareng badhe bebrayan menika kedah sesuci dhewe supados anggenipun nindakaken bebrayan tansah pinanggih kawinu jengan sing graning Gusti ingkang tumuli kagem Mbak Desi Devitasari lumantar donga saking kalih tiyang sepuhipun lumantar daya suci menika mugi-mugi saged kepareng hayuwa kadang sangaji lajeng sing kedodo kasih
sasampunipun toya saking kendi kasiramaken lan ugi kagem sesuci badi pengantin putri kendi badi dipun kepruk dening Bapak Haji Mulyadi miwah ibu kanthi pangajap ora mecah-mecah kendi nanging mecah pamore anakku wedok. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Toto coro pamecah kendi milujeng kalis nyering sambikolo kalajengaken pametong pamotong rikmo Bapak Haji Mulyadi kepareng motong rikmanipun bagi pengantin putri Mbak Desi Devita Sari. Motong rikma menika ateges motong rambut ngembat barang sing lembut dipikir temenan apa wae sadurunge dilakoni. Lan ugi pamotong rikma menika mengku pralampita mbucal sukertanipun badhe pengantin putri. Dina iki sukertamu wis tak buat nduk, muga-muga anggonmu bebrayan tansah pinanggih kawilujengan. Sasampunipun motong rikma kalajengaken tata cara dulang kang pungkasan gendhong anakku Desi Devita Sari sarjana pertanian sarjana hukum magister hukum. Dina iki sliramu tak dulang yonduk, iki dulanganku ingkang pungkasan kanggo sliramu awet wiwit sesuk sliramu wis kawengku dening priya dadi bapak karo sibu wis ora duwe tanggung jawab meneh marang sliramu. Sliramu wis tak pasrahke marang bojomu yo ngger. Tanggung jawabku karo bapakmu nduk anakku cahayu awet awakku isih cilik isih bayi tak dulang tak kanti tak mong saiki awakmu kanti bengku karo Mas Rosi tanggung jawabe bapak piyung rampung yo sasampunipun dulangan ingkang pungkasan kalajengaken Bapak Haji Awi Mulyadi kepareng bopong utawi gendong kang putra minangka gendongan ingkang pungkasan. Gendongan ingkang pungkasan menika ugi kanthi pangajap nduk dina iki sliramu tak gendong. Tak gendong sing pungkasan lan wiwit sesuk sliramu wis kawengku dening priya bapak karo sibu wis ora duwe tanggung jawab meneh yo nggih. Kadang-kadang sang aji kepareng hanyuwuk ladrang sriki dodo kagem sarat kewala mawi boten kiyat. Nah kagem sarat kewala toto coro sampun purno ladrang sing dodo ugi sampun kasuwuk dumateng kadang-kadang sang aji kepareng hambarung lelagon sewu siji katur penganten sakloron. Lelagon sewu siji kalajengaken nanem rikma Mas Bagus nanem rikma nggih nanem rikma tak menika mungkin mawon nanem rikma menika asalipun menungso menika saking siti-siti menika bumi ingkang bakalipun kawangsul malih dumateng bumi. Thank you.
salah lan lupaku tak romansani aku duweni dosa nganti samprene toto cara nanem rekmo penggus raos mendem ingkang awon wonten ing salebeting bumi kantun saenipun sedayanipun sak sampunipun tata cara pasir rama bagi pengantin putri kuwasa mugi enggal entuk maring kalajengaken mangke pasir rama saking badi pengantin kakung Bagus Rosit Perwito Aji Sarjana Manajemen dumateng para keluarga ingkang kepareng badhe paring pasiraman mugi kasamektaan. Monggo mbekdhe sampun sedaya gati sedaya kula ing amratipun ingkang badhe kajumpa badhe nderekaken Aji Cokro Sinaman kangge Mas Rosit Perwito Aji sedaya kula sedaya gati. Dan saking badi pengantin putri Mbak Desi Devitasari mungkin dados no renoing penggalih anggenipun nindakaken tata cara siraman ing injing kalenggahan kagem ngrenggani ati cara selajengipun mbok pilih dereng siaga gati kinurmatan kagem para tamu sedayanipun sugeng lenggah kanthi sekeca sinambi midhangetaken saha mirsani sowanipun Sang Aji kateng jangkep Seniman Karanganyar ingkang rawuh ugi ngaturaken sugeng siang sugeng lenggah kanthi sekeca. Dumateng Sang Aji kepareng ngaturaken setunggal lelagon kangge nenggo tata cara salajengipun. Wis katon Bagus Rosit Perwito Aji Sarjana Manajemen miyos saking sasana busana lumampah
tumuju wonten ing sasana Pasiramaning badhe penganten. Lononan ke wolong ya Mas Rosi. Diringipun Adicara Siraman, Mas Rosid Perwira Aji nyuwun pangestu dumateng Kang Rama Ibu. Mugi-mugi anggenipun badhe nglampahi lelomaning bebrayan agung pikantuk berkah Gusti dados keluarga ingkang ayom. Upacara Siraman resmi lahir ing badan calon pinjen kula badhe dipun tumpakaken kaliyan Desi Dewi Besari ngabekti saha sembah sungkem kula mugi katur dhateng Bapak lan Ibu. Pangestu panjenengan Bu, mugi-mugi angin kula kesah bebrayan dan sapinaringan. Hayring atur agung panuwun, awet sehat terus dan sedaya sakune ingkang salangkung pundi-pundi lumajeng gesang kula mesti kok kemawon kathah dosa kalepatan kula ingkang langkung kula asrine tamu kuciwa saha ribet panggenipun Bapak dan Ibu. Kulo kerso maringi pangapunten kulo kuwi Bapak. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjung penjenengan pun para pinisepuh sesepuh ingkang sampun kepareng rawuh ingkang tatkawul kulmati langkung-langkung kunjung para pepundhen lan para tamu ingkang mugi sampun kepareng rawuh. Saderengipun kula nampi sembah sungkem anak kula pun Rosid Perwita JSM. Sumangga langkung rumiyin sesarengan kawadherakan ngunjukaken puji syukur
wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala pilih wonten kalodangan enjang sian punika punika lan panjenengan sedaya tasih pinaringan kasarasan katentreman punapa denika rayon saengga saged makempal manunggal sanyawiji wonten pahargan niki. Panjenenganipun para tamu kagung putri dan dikinipun kunjuk anak kula pun Rosid Perwito Haji sarjana menijen mbok menawa kowe ngatur kesungkem marang wong tua tak tampa kanthi bunga manah lan uga mbok menawa wong tua aku lan ibumu okah lupute marang kowe muga-muga ing dina pinaji punika iswa muspro lan ugi lebur wondene sak lajenge yele aku wong tuwa amung tansah mengena mengestoni muga-muga ing pangajap saged nemusi marang kekudangan manunggaling cipta rasa mewah karya sotane muga-muga wujud sawana ing keluarga ingkang tansah piguna migunani keluarga bebrahe wayan mewah negari lan uga ugi tansah sukuwa manengaken manembah marang Gusti Kang Maha Kawasa kabeh mau kanthi tetekan tekun tumuli ketekan apa kang sedya tutuk kang kinayuh panjang yuswa lan ugi bebrayanmu sakalon tak kandhani pun asanti hayu hayu trirahayu sabda jating nuting laku nugroho kang hanggung mayu mobile mangkaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun. Sasampunipun Bagus Rosid Perwito Aji sarjana manajemen nyuwun donga pangestu saking tiyang sepuh kekalih tumuli kajengaken nyuwun donga pangestu dumateng para sesepuh ingkang samangke badhe nderek paring pasiraman dumateng badhe penganten kakung. Donga pangestu saking para pinisepuh menika ingkang langkung dumateng Mas Rosid Perwito Aji mugi-mugi anggenipun badhe nglampahi lelombaning bebrayan agung tansah pinerkati ning Gusti dados warga ingkang ayom ayem tentrem kemah ripah ucinawi tumugi kakenin lan ugi puput ning yuswa. Tunggu ku yole adikku Rosid Perwito Aji muga-muga dadi imamen keluarga sing iso ngayomake kanggo bojomu lan anakmu putuku nggih Rosid ora luput dongaku kanggo kowe nggih dadi yo satriya sing utama kanggo keluargamu iso ngomong among anak bojomu yo nggih. Sasampunipun nyuwun donga pangestu saking para keluarga lan para pinisepuh badhe penganten kakung Bagus Rosid Perwito Aji kakanthi tumuju wonten ing sasana Pasiraman kapratitisaken sanggarias penganten Bagus Kaharaina saking Tawangmangu. Kadherekaken Bapak Biyongipun Mas Rosid Perwito Aji kene-kene tak kantil kene tak kantil nger tak kantil kene-kene nger datang susungan
saderengipun kapurwakan siram jamas kepareng badi kawontenaken tata cara lungtinampi toya perwitosari ingkang miji saking pitung sumber ugi kapasrahaken dumateng Bopo Suparno miwah Ibu Sri Sungatmi Sarjana Pendidikan SD ingkang minangka kagem pasiraman badi pengantin kakung. Monggo Bopo Suparno katampen toya kagem siraman kang putra. Sak sedyane tanpa tatyo sak cipta-cipta tan uli kang reraton raton ranta asor pinanggi bebendukung nekani kong asing kanestan nipun wong agung esgungira sudireng patrap cri lali ingkang cile tanpa lehing cile ira tata cara panyuntaking toya sampun kapurwakan kepareng nglajengaken tata cara pasiramaning badi pengantin kakung Bagus Rosid Perwito Aji Sarjana Manajemen dening para pinisepuh ingkang kepareng mangke. Kawiwitan panjenenganipun Bapa Parti monggo kasuwun paring siraman kagem Mas Rosid Perwito Aji. Ampun kesupen tunggu pangestunipun kagem Mas Rosid Perwito Aji. Monggo Bapa Parti. Dumateng kadang-kadang sang aji kepareng hambarung ladrang eling-eling semoga sapunipun Bapa Parti katur panjenenganipun Ibu Sri Supardi monggo kasuwun paring siraman kagem kepu
putra monggo ibu. Sak sampunipun Ibu Sri Parti, monggo kasambut panjenenganipun Bapak Sukimin paring seraman kagem putra Mas Rosid Perwito Aji. Toto coro siraman menika salah setunggalipun adat Jawa ingkang tasih dipunuri-uri. Sak sampunipun Bapak Sukimin kalajengaken Bapak panjenenganipun Ibu Bapak Tony Hananto monggo. Bapak Tony Hananto wekdal kaaturaken lanugi kapratisaken sang garias penganten Bagus Kaharaina saking Tangmangu lan ugi PEB Wedding Organizer saking Pokoh RT Sekawan RW 7 Desa Mijo Kecamatan Tasikmadu. Sampunipun Bapak Tony Hananto monggo katur panjenenganipun Ibu Rinjani paring siraman kagem kang rayi Mas Rosid Perwito Aji. Barung ladrang slamet laras lindu patet manyura tata cara siram jamasing badi penganten kakung Bagus Rosid Perwito Aji sarjana manajemen setunggal boga setunggal para sesepuh ping sepuh ing paring pasiraman sampun kalampahan kalajengaken bopo ibu badi penganten kakung Bopo Suparno miwah ibu Sri Sungatmi Sarjana Pendidikan SD monggo. Monggo Kang Rama, Bapak Suparno Ibu Sri Sungatmi paring siraman kagem putra Mas Bagus Rosid Perwito Aji. Kene-kene pakmu banyune keinang disiram ke kanggo putrane kene-kene lo kene
tak koso ane ya pak nih, tak koso ane muka-muka sengkolone anak itu ya nanti si rame toyo iki ilang muspo hari api eka dipeci ya pak sudah dikayu anak-anak itu beti jabat deneng Gusti muka-muka lancar sangat ya pak mu. Katingal Bopo Suparno miwah ibu paring pasiraman dumateng badi pengantin kagung kanthi lon-lonan lan ugi kebak ing pandonga katur dumateng pengantin lan panyuwunan konjuk dumateng Gusti kang murbeng dumadi mugi angin penjejodohan pengantin tansah pinanggih gesang ingkang sarwi kaleresan kalajengaken sesuci diri lumantar toyo wonten sak lebeting kendi dumateng badi pengantin kakung. Monggo Mas Rusi. Toyo Mas Rusi menawa kagem wudu mugi-mugi kawangsul suci malih. Sedaya sengkala sirna memala lunga kabecikan kaberkahan kagem panjenenganipun Bapak Suparno, Ibu Suyati, sak keluarga iki. Sampunipun paring toyo sesuci diri Bapak Suparno miwah ibu kepareng ngepruk kendi kanthi pangajab lan ugi kanthi sesanti ora mecah-mecah kendi nanging mecah pamore anak kulanang Bagus Rosid Perwito Aji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kendi sampun pecah. Kuncupe manduwur sok bakale putrane lanang. Selajengipun panigasing rikma dening Bapak Suparno. Panigasing rikma badi penganten. Panigasing rikma menika bucal sukertanipun pinanganten nak Mas Badi pinanganten Mas Rusit. Tata cara pandulangan dulangan ingkang pukasan saking Rama Ibu dumateng Bagus Rosid Perwito Aji le dina iki sliramu tak dulang dulangan kang pungkasan kanggo sliramu awet wiwit sesuk sliramu wis lelumban ana madyaning bebrayan dhewe. Dadi bapak karo ibu wis ora melu cawe-cawe meneh ya, Nger. Muga ya, Nger, agung rejekimu. Lancar rejekimu bisa kanggo panguripan anak bojomu besok.
wong-wong kang darbe iman percaya ananing Gusti percaya kitab suci Om percaya mring malaikat miwa Rasulillah percaya ananing takdir miwah dina akhir menika boten ateges namung nanam rambut nanam Sukerto nak Mas Rosit Perwito Aji. Om para tamu kakung Mbah Putri ingkang winanto pakurmatan tata cara siram jamas lan pasiramaning badi pengantin kakung lan putri sampun purno wilujeng kalis nir ing sambikala.